Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, para rawuh ingkang kinurmatan, bapak-bapak, ibu-ibu, saha muda-mudi ingkang kinasih. Kawula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Awit panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing adicara paringatan kemerdekaan Negara Republik Indonesia ingkang kaping 18 menika. Mugi acara menika saged lumampah kanthi lancar, pinaringan rahayu wilujeng saha kasembadan sagunging pangajeng-ajeng. Para rawuh ingkang kinurmatan, supados langkung gamblang lan teratur, sumangga kawula aturi maosaken rantaman adicara ingkang sampun kapacak. Ingkang kaping setunggal pembukaan, kaping kalih menyanyikan lagu Indonesia Raya, kaping 3 sambutan-sambutan, kaping sekawan doa, kaping gangsal hiburan utawi pentas seni, kaping 6 pengundian hadiah lomba, lan kaping 7 panutup. Mugi adicara punika saged lumampah kanthi lancar. Saderengipun adicara kita wiwiti, kawula nyuwun dumateng para rawuh sedaya kagem kersa lenggah kanthi sekeca saha sesarengan ngentosi adicara. Sumangga kita awali adicara kanthi ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sih kawelasan saengga kita saged makempal kanthi sehat lan wilujeng. Supados langkung ngregani semangat kamardikan, sumangga kita ngadeg sesarengan nglairaken lagu Indonesia Raya kanthi hikmat. Adicara salajengipun inggih menika sambutan-sambutan ingkang badhe keparingaken dening Bapak Ketua Panitia. Dumateng Bapak Ketua Panitia, Bapak Sulardi, kula sumanggaaken. Sambutan ingkang kaping kalih inggih menika saking Bapak Ketua RT. Dumateng Bapak Yanto kula sumanggaaken. Salajengipun inggih menika sambutan dumateng Bapak Ketua RW. Dumateng Bapak Ali kula sumanggaaken. Supados adicara punika kasembadan, sumangga kita sesarengan nyuwun berkah dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dumateng Bapak Amin dipun aturi nglantaraken doa. Adicara cedhakipun inggih menika hiburan utawi pentas seni ingkang badhe dipunaturaken dening warga. Sumangga kita sami nyemak lan ngapresiasi kabisan warga ingkang kersa tampil. Sabanjure, adicara ingkang boten kalah menarik inggih punika pengumuman pemenang lomba lan pengundian hadiah. Monggo dipun sumerepi kanthi seksama. Wekdal menika kita sampun dumugi pungkasaning adicara. Mugi sagunging adicara ingkang sampun kalempahan saged maringi manfaat, rasa persatuan, lan tambah tegesipun rasa nasionalisme kita sedaya. Mboten suwe malih, kawula nyuwun agenging samudra pangapunten menawi wonten lepat nalika ngaturaken adicara menika. Matur nuwun sanget dumateng sedaya pihak ingkang sampun biatu lan para rawuh ingkang rawuhi. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah maringi rahmat, berkah saha kamulyan dumateng kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.